Matur suwun pangkaten atur kula sakonco saking Puspa Laras Tambersari Banyumanes Donorojo Jepara Bumi Kartini Mas Didi CS. Matur suwun dumateng keluarga Agung Duda Awu Kembang Jepara, keluarga Agung Bapak Arifin Sukawi dan Ibu Siti Waroh. Kula sakonco saking Puspa Laras Jamas Audio Gumilang Audio Season Soho Gumilang Production ngaturaken panuwun ingkang kanu upami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur suwun.